Spesial kagem Mas Pi saking Kinjeng digoyang kembali bersama siswa budaya. Ku menanti, menanti memadu kasih, penuh rasanya rindu di hati. Oh, jaga terkira itu segala-galanya. Oh, jaga terkira itu segala-galanya. Oh, jaga terkira itu segala-galanya. Oh, tiada terkira rindu segala-galanya. Siswa budaya, Seta Audio. Mas PI. Ku rindu kayamu ketika bercanda, tawa lepas, renyah ceria. Penuh rasanya rindu di hati. Oh, jaga terkira rindu segala-galanya. Oh, jaga terkira rindu segala-galanya. Oh, jaga terkira rindu segala-galanya. Terkira itu segala-galanya. Yes.
kasih penuh rasanya rindu di hati. Oh tidak terkira itu segala-galanya. Oh tidak terkira itu segala-galanya. Segala-galanya. Terima kasih sayangku. Lagu ini ada gala-gala. Ada permintaan kembali Pak Ame-Ame dan juga Lali Janjine. Matur sembahnuan nggih Pak nggih, pontenggo sawetawis mangke dipunaturi minangkani pamundutan-pamundutan saking panjenengan. Oke, dipun lajengaken malih sinarnya Siswa Budaya dipanggil kembali untuk Anda B dua wanita yang berikutnya Arih La Tansa. Oke, adik, Arih La Tansa di sini sudah ada permintaan. Tinggal dipilih ada keramat, ada juga kecewa. Monggo, diaturi sing dikecewa. Keramat. Oke, Besti, langkah kecewa siapa? Ya wis, Mbak. Kecewa. Ngalan lah, gak apa-apa ya. Kok ndak rasa mbok tawani. Ya kok dobel gak apa-apa ya? Dobel lah gak apa-apa. Iki kok bariki terus disambung keramat gak masalah, Dek. Golek duit tak serba usaha, Dek. Monggo diaturi Mas kecewa. Oke, Besti. Oke tak. Dok, iki mau arep ana sing nyawer. Sapa? Ndi mang bose mau ning ndi, Dok? Manggone. Sing medhen sapa, Dok? Vina apa Ulfa apa Mbak Tiara? Mbak Tir. Tir. Ndi bose ndok mau ndok? Aja ning adu-adu aja ning petengan nak Mas, ning padangan ae nek kongkon medun. Sakake tir ngono. Sa amin.
sangat manis itu. Terima kasih. Yo. Dibuat apa sih di med gulane kecewa. Lek no butter nah mas. Spesial buat Bos Pekok dan juga Mas Pi saking Kinjeng kembali. Ya tiba lajengaken malih sinarengan siswa budaya. Kembali bersama kami kita panggil untuk Anda Bi Duarita yang berikutnya. Langsung aja coy bersama Adik Novi. Yo. Novi, ganti dek. Permintaan dari Mbah Sumo diaturin dek. Yang punya kawasan Pakis City. Lagunya Joko Tingkir mas. Joko Tingkir. Wah, kita itu sepo. Neng lagunya menggebu-gebu ya dek ya. Moga mas. Hey.
Siswa budaya yang ikut memeriahkan acara pesta sedekah bumi dusun popoh matur sembah nuwun. Pokoknya donga dinonga ya ndok muga-muga awak dhewe iso ngraketno pas seduluran. Aja nganti padha tukar padu, sing penting golek kanca saakeh-akehe. Aja padha golek musuh ya ndok. Ya ndok iki mau ana pamundutan lagu Madu 3. Capek gunung mang dak wis barama. Piye le mak iki le? Mang wis tak kei ngono tak diseno kok ijen njaluk terus ngono ku apa? Enggak dikei njaluk tanduk. Liwung nggih, matur suwun ya Pak. Keramat nah, oke. Ndok iki mau Pak Herso, Pak Darso ndok, keramat sing nyuwun pisanan mau diaturi ya. Ya Mas, dipersiapkan keramat yuk, Mbak Dias Kadaswati. Nah, ini penyanyi keramat iki, Pak. Wis kaya ora trimo lagune sing keramat, penyanyine pun keramat. Kaya jati dinggo patok. Oh, omong amu sithik kok tetes. Lah kotak lho. Iki gak kotak kok, Dek. Memang body kamu itu seperti body lontong. Oh, ngono. Makasih. Iya. Body lontong iku ya wong tuwa ya seneng, bocah cilik ya seneng. Meneh nek mangane karo didulang, Dok. Klenyit. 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 Iya, Mas, satu tembang keramat lah.
langsung aja dipersembahkan bersama Seswo Budoyo bersama Mbak Dias Kadaswati terspesial buat Pak Darso matur sembah nuwun Pak. Yo. Wes produksi. Terima kasih.
sesi spesial buat Bapak Darso, lagune Keramat juga sudah terpenuhi ya. Yang saiki ganti ya Dek Vina, maju sayang. Pin. Diaturi madu tiga ya nak ya. Oke iso, karo Ulfa, Ulfa. Tenan po piye? Dalem. Pripon, Pak? Monggo Pak Warti pripon. Nyuwun lagu napa? Jambu alas nggih. Iki kanca-kanca saka Semen Tambak Rama. Lagu ini jambu alas dalam sayang. Mbok deh, anak Elegina, piye, anapa? Anapa ngger? Biasa. Dalam, pripun pak? Sapa sak-sak-sak iku, nanti saya ngelok. Ono suara tanpa rupa. Pripun mas? Sida tau raca. Pripun, cah gandeng, lagune apa? Bocah gandeng. Jambu alas? Apa? Ya apa lagune? Asmara, oke, ya. Oh Mbak Tiara, Mbak Tiara. Dok, anak Elegina dok, ladeni dok. Monggo sayang apa, Mas? Madiun ngawi, matur suwun ya. Anak Elegina dok, turuti sik dok. Engko nek beko, cek nek beko elek, engko kletaki kursi barang kok. Ya monggo Mas diaturi, Mas. Diaturi apa ndok lagune asmara apa-apa monggo. Madu tiga, Mbak. Madu tiga, oke. Satset pokoknya. Ya persiapan anak Elegina. Pokoknya yang gerana Elegina sing nyawer aku mau maju dek. Aku maju tak tampani lah mbok dek sing nampani. Aku tinggal anak-anak yang terus kudu gloso-gloso. Monggo sayangku Ade Tiara silakan maju. Wangnya medun. Wangnya mulai mbak. Wang anak Elegina iku panggone ning petengan ngono kok. Hati-hati lho ra, iku barangan ra. Siswa budaya, yo.
apa-apa sing penting kene ben nyanyilah ya Nduk ya. Heeh, ben Tiara ning kono lah. Eh Devina karo Adik Ulfa kene maju Nduk. Nih sayang. Apa lagune Nduk? Angel 2. Monggo Mas, Angel 2. Ya mene kok ana bang setan ning pojokan iki. Eh mekar arek Nduk. Dalem. Jam 12 nggih Pak Warti mungkin diaturi. Ojo balik sik ah ketoprake rong bar kok Pak. Santai kok Pak. Iki kok rampunge jam 8 esok kok. Thank you.
oke. Nyanyi kaya ngopiak untuk opiak, opiak, opiak. Saya bisa latihan vokal di A, I, U, E, O ya. Ini kaya ngopiak untuk deh. Ya terima kasih buat Raja-Raja Sawernya, dulur-dulurku saking Pati Kidul. Matur suwun. Dipun lajengaken malih sinarengan siswa budaya, satu tembang jambu alas monggo dipun aturi. Bersama biduan dari kami, langsung aja bersama Ririn Sanjaya. Arab sehidup
Mbok. Permintaan saking Mbah Wardi sampun ya. Wonten tamu saking Mbak Amaira Pesek. Minta lagu Top-topan. Oke. Doanya sukses selalu buat siswa budaya. Matur suwun. Nah. Bapak nyuwun lagu nopo monggo. Pripun, Pak? Baleni. Alah ya iya, Nduk. Joko tinggire gak kuat ngadek. Nggih, Pak, sabar yen ya, Pak ya. Engko diaturi ya. Oke. Ya sayangku, dilanjut lagi anak ya permintaan ada Bidadari Cinta Stasiun Ngawi. Lah mau bengi lho. Madiun Ngawi, heeh, dan juga wonten permintaan saking bapake ingkang ngersakaken Joko Tingkir. Oke. Heeh, ini juga ada top-topan. Iki diaturi sing dhisik, Dok. Madiun Ngawi ya. Ayo Dik Sun. Dik Sun. Ayo nyanyi ya, Dik. Monggo Mas diaturi Madiun Ngawi. Terminal Madiun Ngawi.
Madiun Ngawi Minangkani satu permintaan sudah berlalu. Dilanjut ada Bida dari Cinta. Di sayangku sing arep nyanyi. Dijoli sekiki lah ya Mas. Monggo ngersakin lagu nomo Mas eh. Reok Ponorogo. Saking Bapak Sarmin, nggih matur suwun ya. Mangga Mas, Bida dari Cinta minta Reok Ponorogo. Bisa, Dek. Suku di bagi surganya.
wis. Bocah lagi melu rong dino, Mas, maklumi ya. Heeh, cah iki lagi melu rong dino. Pira untung wani madhep ning ngarepmu, Mas. Iki mau sing durung aturan apa sayangku monggo lagune. Dilanjut apa ya? Reok Ponorogo. Ya sayangku sing durung nyanyi sapa sayang? Heeh, karo top-topan mau sing durung ya. Napa wau, Pak? Pok ame-ame. Oh. Oh, kali lali janjine. Ki nduk pok ame-ame nduk ditagih. Wis pok ame-ame bae. Duet. Tir karo tur. Piye ta? Ya, ya. Iki mama tur, Bos. Tir sama tur ya. Monggo Mas hutang. Angger ditumpuki ngene ndang tokno, Nduk. Nek ora ditumpuki ambles tak kandhani. Bar iki apa, Mas? Nggih. Ah, sabar sik, Mas. Mung ketoprake kok rampunge ngenteni solar entek lho. Santai mawon. Memanggil pasal hati kami tapak kakinya. Dan memang kau salah, puaku ikut tak
Sen ora bakal ngrasake kanikmatane ning donya urip kang enak lan kepenak. Ras. Inggih, semono. Yen kowe kepengin urip sing kepenak, mung ana syaraté. Oh, syaraté menapa, Ji? Ah, namung kula menika badhe dipun dadosaken abdi ngaten sinuwun. Nggih. Ora. Syaraté prahasini kudu kladeni jaya negara. Yen to kowe wis kladeni jaya negara, uripmu mubra-mubru turah gondo lan donya. Senajan to kowe wis duweni bojo ra tancah. Ora sandhak was lan cemelang. Ra tancah kae ora bakal wani marang panjenengan ingsun. Amarga ingsun salah sawijining panguwasa tunggal ing kraton Majapahit. Berasi. Saiki kariku. Saguh ladeni. Ora. Ayu. Ayu. Sinan
yen ngono kowe ngerti. Ngerti kedadian ing papan kene ra tancuk. Ngerti? Rasanya hati bukit. Buten wonten ras meskulan switch. Kuwi tenan lah pancen. Ses. Lilo lan legowo yen to bojomu prahasini ngladeni kelawan aku. Mujudaken kanugrahan dene ingat di panjenengan nggih bojo kula sampun lampan caket sinanding lan andotsin. Kula boten menapa-napa sih. Bagus. Yen to pancen kaya ngono ra tancen. Salah sawijining kawula kang setya tuhu marang panjenengan ingsun. Mula wektu dina iki ra tancep. Gandeng kowe ora lara atimu. Prahasini ladeni kawana. Bakal tak undhakke pangkatmu. Uripmu bakal enak lan kepenak. Mboten nyono babar pisan menawi kula badhe nampi nggro saking nesu. Rungokke dawuh sing ya. Wektu dina iki ra tanca ndak angkat pinangka tabib negara Majapahit. Pancen kaya ngono mampira ana ing Bondo Arto. Ing papan kono nggawa bondo sak cukupe gawa bali ning desa rampung kuwi sawan ana masaring sun pinangka tabib negara ing Majapahit. Jaya negara kala gemet ratu sing apik kowe ratu sing apik. Iki jebule ra dikekno aku. Diapakno? Dikekno kowe.
Lho aku iki. Sentimen karo aku. Iki ora tak nggo kowe kekno klentheng. Apiye maksude le, Bro? Langsung nyanyi. Ya ora carane ana wektu le balik sik nak nyanyi kae. Aku trimo ra tampa lah timbang aku dia. Jamak wong perkara apa? Jamak wong perkara apa? Nyanyi sik iku lho wong urung tutup. Maksude ditampani engko nek bar terus langsung nyanyi pemane karo kancane kok sentimen ala geting aku. Ya bebas aung dina rebo ra bebas nak Senin ya abang putih. Sesuk Minggu. Ya anggone bebas-bebas ayene. Ya, siap Mas PI. Mas PI. Jalukane lali janjine. Apalah aku diaturno masyarakat kene kabeh jare. Mulane matur suwun, Pak. Gatero. Eh mudeng Gatero. Kowe medun ngono lho jagongan. Lho aku ngejak omong kowe arek. Gatero. Nyanyi sik gondut. Lho ijeh iki mau. Alah tak gecek mati kene kok malah. Ya Allah aku. Kok diceni panjake selak ngasuk kok malah omong dhewe. Aku lali nek ijeh tak kira wis kok, Pak. Kembang-kembang melati ditutuk ijeh. Kembang melati pondokan suci. Kembang-kembang melati. Iya iya. Kembang melati pondokan suci. Ono kembang-kembang melati. Piyayi popoh banyak rezeki. Rezeki. Popoh kabeh. Mm-hmm. Awan-awan mangan lopis terus bar mentu taman kok diterak gremes. Sing nonton lho, sing nonton kok wis padang ya ndut. Iki sesuk larani sing ngurusi sapa cah? Ya Allah Gusti, sing panitia. Panitia. Pak RW. Pak RW sing ngurusi. Pak RW kok ngurusi sembarang dengah ya, ngurusi lele, nyekel lele, gorok lele. Ngurusi nyambel tetek bengek kok ijeh sesuk ngurusi larahan barang. Jenenge iku jenenge wong sing apian. Eh ngono ya. Ning nak perkara wong nonton padang ora tak pikir kok. Sing penting manggonku kepenak. Oh ngono. Eling ta ora ndek ingi main nang nggone ngantru, main nang nggone pinggir kali aku sedina gledak ping telu. Kowe glundung. Ah iya kok iso. Wong perkara glundung mbok pikir. Heeh. Lah aku malah perkara peng nguyuhe bingung. Lang yo te bengi ra ngerti. Nek bengi jek kepenak perkara nggone peteng. Iya. Awan aku ra iso ngempet nguyuh nganti ape reses-resen aku. Lah terus, lah perkarane penonton iki teko barengi lomba dayung. Nguri full. Iya. Nek aku ape nguyuh madhep rono wong gembruduk. Perono wong gembruduk bingung aku malah ra sedo nguyuh. Lah terus, jane yo ndruntul tak pepetno ning wit gedang malah ndase kaya semut. Ece buliono ndase barang. Nek ning kene tak kepenak. Kula ning kene muji syukur dumateng sedaya Allah Subhanahu wa taala. Senajan ketoprak dipindah ning kaadaane aman kondusif terkendali ora ana alangan sawiji apa-apa. Senajan ana gremis ning ora sepiro wae. Ya no. Nah dadi piyai kene mertandakno rezekine akeh. Ya nak perkara ngene tah iki cerak omal lan ndek wingi ana tahlilan ana berjanjian nang gone punden kaadaan ngono nek udan ndak malah sing berjanjian do mlayu dhewe-dhewe. Ning nyatane ora ana apa-apa. Ora ana apa-apa. Ngono. Ya ora masalah wong kabeh kuwi nek disyukuri sing barang apaen nekakno barokah. Barokah. Iya no, manggon apae kok kanca ketoprak disyukuri nyatane panjere siswa ya malah teko ora malah kalong. Ora malah kalong. Sasi Juni ya alhamdulillah full. Sasi Juni full. Juli ya full. Juli ya full. Sasi Suro alhamdulillah masuk 18 tanggapan. Ketoke 8 kok, Dut. Lah iya. Ate 18. Sing 8 ketoprak. Lah sing 10 ngedos. Lho. Santai pokoknya kerja-kerja. Ketoprak kok malah ngedos iki piye? Kerja-kerja. Wong dagelan niku nek iso iku anu martabate awake dhewe iki dijunjung ora malah dijelokno. Lah ketoprak kok ngedos lah aku moh no.
nyambut gawe apa ae sementing halal. Halal lah nek ngedos ya emoh. Lah aku prei sasen-sasen parani kon ngedos aku ya emoh no. Weh. Nek dijak nebang tebu aku mangkat. Iku ya padha karo ra kacek. Ning anek muleh. Iya. Gini mbok-mbok terus ya las wingi ra masalah. Lah wong dhuwit tek emoh. Ning tak omong sik ngono. Ya kon ana wedok. Eh kondang rene. Ya Pak. Ya, alhamdulillah. 120. Ngedos ora 120, 150 kurang 30 sing mbok sapa ayo. Ayo saya pengen mbok 30. Sabar. Tak kei kabeh birunya cinta karo lali janjine. Spesial kanggo Mas PI Gatero. Gatero. Syuting barang iki tak lebokno. Anjene menungso beda-beda ya. Beda-beda ora kaya piyai kene tok lah ya ana ndelok ketoprak ya ana sing ganteng. Ya ana sing nyawer njaluk lagu neh kok wong kene wong India karo wong Jawa beda lho. Ya nek wong ya padha lho. Ya beda. Bedane nggo napa? Lah kene bedane ngerti wong India karo wong Jawa. Ya bedane ya paling penampilan nek wong dia ana titik tengah ngono kae. Jaman saiki akeh wong Jawa nganggo titik tengah. Irunge mbangir. Alah jaman saiki akeh wong Jawa irunge mbangir. Nek maca udele ketok. Alah jaman saiki wong Jawa udele malah dadi ler. Lho ana ngono iku. Ana. Lah bedane wong India karo wong Jawa apa? Wong India karo wong Jawa arek tak kae ngerti. Piye iku? Nek wong India, heeh. Ngono kae, ketemu wit gedhe nyanyi. Koi melega. Koi melega. Koi melega. Oh, mirehega. Karo ndelik ning wit. Nek kepethuk wit nggo nyanyi. Nggo nyanyi. Lah nek wong Jawa masa ora? Ya ora. Wong Jawa kepethuk wit ora nggo nyanyi. Piye? Alah ya nggo ngetir. Cir. Engko nguya. Wong Jawa. Aku wong Jawa ora wit gedhe iku mah. Ora ana wong. Wingi ana cah wedok main ning Jepara eling kowe. Piye? Aku barengan ketoprak. Aku leren to. Aku wis pipis sik bosok main ning tipak ketokan. Ya si lapangan nombo ngene iki. Neng sawah tipak ditebangi tebu ngono kan. Iya. Cah wedok aku wis ngantri nang ngendi lho kok mbedak mlayu mengguri ndrundul. Mbedak. Lah aku terus mepet-mepet ndelik to, ndek ndodok mak prok. Neng ngarepku. Heeh. Jerit sak nalika. Atuh. Bukan ngopo? Tak lirik. Ana apa, Dek? Kecocok tunggak tebu. Ngocar lah kowe aku ya ngono. Wah bejo-bejo tunggake iku roh kahanan kono-kono. Ana kok bejo tunggake. Lah ora bejo tunggake roh kono, roh kono. Roh kono wong ngawur kowe iku. Mulane mertandakno alhamdulillah nek main daerah Gabus, heeh. Makanan terjamin. Iya. Panggonane ya kepenak. Kepenak. Makane matur suwun kabeh. Iki desa ndi, Dut? Popoh. Popoh. Heeh. Popoh. Popoh. P O P O H. Apa mbak apa iki? Pedak dilati takok kok Mas. Wong kowe takok tak dono popo kan P O P O H. Mbok singkat no. Disingkat hurufe ya iso. Nek P carane ya pokoke bapoh, pokoke raket, pokoke bersatu iku cara tembung jarwane dosok popoh. Pokoke bapoh aja nganti kendhat oleh pas seduluran. Nah sing nomor loro popoh P O P O H iku nek perkata ya iso disingkat. Iso. Iso no. Nek P P pemudane selalu kompak. Nek P lan O O ora ninggal kerukunan karo tangga teparo nek ana ketoprak saling bekerja sama mergo apa? Mergo apa? Pemuda pemudine kompak. Kompak. Lah nek sing P P perlu dicontoh karo masyarakat liyane anggone njogo keamanan lingkungane lan kebersihan desane kemajuan desane patut diacungi jempol. Kuwi mergo apa? Mergo apa? Pemuda pemudine kompak. Oh iya. Lah sing O meneh? O ora ninggal adat Jawa nek ana sedekah bumi ora lali desa apa-apa nekakno ketoprak ketoprak siswa budaya mergo kerukunane terjalin. Mergo apa? Pemuda pemudine kompak. Iya, lah sing harus diteruskan. Apa sing dadi cita-citane masyarakat popok terus kanggo Pak Lurah lan sarekate kabeh nggayuh para masyarakate aja nganti ninggal kerukunan. Kerukunane sapa? Pemuda pemudine kompak. Tak pateni sisan nggih kok mah. Wong sing kakang kompak blok anane. Lah jan ya sementing kompak kok, Pak. Sementing kompak wong urip iku. Oh, desa popo ora mesti mudeng karo wong. Lah mudeng. Kaya sing desa nanggap-nanggap ketoprak lho. Piye? Kaya randu kinjeng.
kaya singgahanmu ana critane maune. Critane piye? Critane cara randu sing randu kinjeng ah, critane maune ngene. Iya. Yeah. Sadurunge ana keramaian. Oh. Sadurunge ana rame, ana gelar kaya ngene iki, maune go ngliwang limo ora apa-apa. Sejarah. Mulane desa apa-apa, randu kinjeng singgahan ana sejarahe kabeh. Sejarah apa mau desa apa? Randu. Randu kinjeng utawa kinjeng. Biyen critane? Critane iki ana wong golek kaya. Ana wong golek nafkah. Iya toh? Nyambut gawe. Nyambut gawe. Ning golek kaya iku mau sarana nebasi randu wong wedok. Oh. Biyen. Lah takok randune pundi? Niku lho jeng. Niki jeng. Oh. Randune pundi, Pak? Niki jeng. Ana rejar-rejane jaman ning kene iku dijenakno desa Randu Kinjeng. No. Kok sepele to? Ha iya. Mergo no Bang Randu. Wonge wedok, randune pundi? Randune niki jeng. Dijenakno Randu Kinjeng. Kuwi yen biyen ya ana wong tebang randu tenan. Ya menawa. Menawa aku digak roh. Menawa kok tak rungok. Dewe karo dios desa singgahan. Nek singgahan. Wong wedok mau bar nebasi randu iku mang kayane akeh, milik sugih kayane disinggahno. Wong nyambut gawe. Iya. Piye mong? Ana wong golek dhuwit kayane disinggahno. Akeh, milik sugih kayane disinggahno. Lek ninggahno raja kok nggone randu kinjeng iku mang. Ning ndi? Oh, ning nggone lore iku mang. Dadi jajane jaman kono iku katelau desa singgahan. Mergo nggo nyinggahno dhuwit sing akeh. Nyinggahno dhuwit sing akeh. Berarti dhuwit wong kono biyen akeh no? Iya. Eh kok iya? Ya iya iya berarti dhuwit akeh tenan. Lho critane ngono. Lho critane ngono. Berarti dhuwit piyai kono iku biyen akeh tenan disinggahno. Ya menawa. Menawa nah. Aku gak roh kok. Lah wong wedok mang duwe bojo kok. Bojone? Bojone ya rada kok kono. Saiki wis dadi desa. Desa ndi? Jenenge bocah lanang iki wis dadi bojone. Nang lore kono ae. Desa ndi ku? Desane. Jenenge lore kono mang jenenge wong iku lho. Sapa? Pak Kes. Rene. Rene kowe. Piye? Singgahan ta ijeh luwung. Lah iya. Mergo ndek kaya akeh disinggahno ning kono karan desa singgahan. Heeh. Jebule sing nyinggahno mang di bojo. Iya. Bojone ning lore desa kono apa? Pak Kes mulane dijenakno Pak Kes rejo jane jaman desa kono dijenakno Pak Kes. Berarti sing lanang jenenge Pak Kes. Ya menawa. Ngono kok urip padha-padha gak roh. Gak roh kok cerita. Wong nek ora ngerti sejarah ya aja cerita. Dhewe karo desa kene. Lah nek kene? Desa kono iki milik do sugih kabeh. Heeh. Apa-apa iku diperes ditokno asile. Apa-apa diperes ditokno asile. Dadi apa-apa iki dipoh. Cara Jawa diperes iki dipoh. Apa-apa dipoh. Ditokno asile ana rejane jaman nang kene iki dijenakno desa apa-apa. Berarti mbiyen iki ning popo ya kaya wong meres no. Ya menawa. Kabeh kok menawa. Apa-apa kok menawa. Nek ora mudengi ora usah cerita malah dadekno salah guna. Lah nek kowe mudeng apa? Nang lagi desa, kowe ngerti Pulau Kalimantan, Jawa, dumadine Sulawesi ngerti kowe? Lho, lah Pulau Sulawesi ya mudeng ora. Kowe ngerti mbiyen Sulawesi sejarahnya? Gak ngerti. Ora arah mudeng kowe, nek iki sejarah asli. Sulawesi mbiyen jenenge dudu Sulawesi. Lho, lha apa? Mbiyen iki critane ning kene ku ana nganten anyar. Nganten anyar? Ya ta, sing lanang merantau, sing wedok kuwi gaweane selingkuh. Supaya ora selingkuh digawekno katok saka wesi. Mangel mlakune. Mangel no ben gak selingkuh. Katok nek cara Jawa suwal. Suwal. Mangkane kono katelah jeneng Dik Pulo Suwal Wesi. Mergo ilat Jawa, apene iki Dik Suwal Wesi. Delalah sing ditakok iku pengen rada budhek. Dadine apene ning Sulawesi. Ngono. Ya critane biyen ya digawekno katok saka wesi tenan. Menawa. Lho. Wong padha-padha ora roe. Tak gajuli sisan ngene. Lho kaya padha crita marek-marek ana kok desa popoh, poh dipoh sing kudu ngguyu malah ngono kok Pak Kes. Bojone biyen Pak Suwarno.
kabeh kok pak kes yo. Engko gole alon-alon tak megahi dhisik. Engko tak kei, aja kuwatir. Lali janjine karo karo birunya cinta ngene cah wedok esek. Ketoprak pelarang malah mbok ganggu. Ketoprak barang pelarang ya iki bloko. Ya maksude alon-alon lah. Yas dias, yas dias, iya. Dikene rokok lho, Pak. Wong ketoprak iki. Iya, wong ketoprak iki. Alah, aja omong terus go kowe. Wong ketok. Iya, iya. Iya lali janjine aku eling ambek birunya cinta. Eh, aku gak mabuk kok. Gak iso. Iya, iya. Ya iki lho teko kandhane. Piye? Gak sida. Malah kono sing lali. Senes aku malah. Ayo, ayo. Kono. Tawani, mang lali janjine gak sida njaluk apa? Wis perkara wong akeh kalah wong karo siji ya iki. Piye-piye Mas lagune apa? Kandas, ganti. Sing nyanyi kowe. Wangi nyawer tak. Sing nyanyi kowe, saweran tak belek nong lho maksudku. Lho. Yo. Lho nak iso aja, masalahe wis kadung tak gawa duwe. Kowe ku piye kok bingung no? Diaturi kandas Mas Tejo. Alah kok angger diaturi kandas iki dikenal lagi sapa? Mas Pi. Mas Pi lah kowe penyanyi ta apa kok teko-teko nggawa mic. Lah apa? Penyakit. Oh, iki sing entek nelele ya cah iki mang. Ora, teng, aku mek entek papat ya. Papat. Kowe lah bojong. Loro. Lah paham. Bapakku mang telu. Lah diem. Anakku ngono. Ketoprak kok dijak kabeh. Anake, bojone, pakane. Eh, ben mirip, Dut. Yo, nak irite ku yo iya. Heeh. Nang omah kan rasa masak. Lah sing dimasak apa, Mas? Ora ono apa-apa. Iya enggak Dias? Iya Mas Kenteng. Nah Dias gak apa-apa. Diatur no si Jito. Kok sariannya diatur no? Mergo kan ini dek ada suatu. Iya Mas Kenteng. Loh ini lo berjalan nak ketoprak main ya ini. Iya lah. Lo nak ketoprak ramain apa gak ada yang sopo no Mas? Gak ada yang wedus. Apa gak ada yang ngorot waktu? Bujum ta. Eh bujumu yang di mau seorang sendiri. Bujum masak rambok ganteng lah bujumnya. Kan kok pilih ke orang kota kan? Lah kowe kok gak gandeng kok bingung gandeng bojomu lak kena. Bojoku purik kok, Du. Purik perkara apa? Lah perkara kedadian wingine nok. Perkara apa? Lah apa kok purik? Tanggapan sing seminggu wingine dia tak tukon wedhus. Heeh. Alhamdulillah. Bar kok pasar wedhus tak go muleh delal wedhus kok matane bawur. Lho lho. Wedhus kok matane bawur? Ya ora rada nebrak-nebrak ngono ah. Terus bojomu nesu. Ora perkara nesu. Nah, aku iso nesu perkara apa? Dikandani tanggaku, Dut. Piye, Mas? Gampang, Pak Kenteng, nek wedhus matane bawur gampang. Ana obate. Ora ana ora obate kok aku dhewe. Eh, tanggamu iso ngobati. Oh, aku. Kok kowe dhewe obate? Lah karepe kon ngapa? Carane piye iku? Kon bleh. Ora ana kok kon bleh apa? Lah carane? Kon nguyoi matane. Jadi aku bar tanggapan. Kan nonton teko kan biasanya bojoku gak krungu. Iya. Nek kowe mugo-mugo jam kene nek gak krungu. Lah iki dilalah krungu. Aku teko. Terus seleh tas, aku munggah mundur kandang. Griyet, griyet, griyet. Dan terus. Lah aku langsung otak katok. Padahal karo kudus. Heeh, iya wedhus iki kajakan lho. Wedhus gak roh nek kok mlayu. Lho menapa mambu menapa? Wedhus langsung tak ketokno dipolae ra tak tututi piye supaya matane kena nguyahku. Supaya matane wedhus kok budak. Ya iya tak budak terus. Lho kok duwe wit no sane pojokan apa pojokan? Iya. Barang wis manggon pojokan. Pojokan lho kok bojoku tani abane. Bojoku tani munggah kandang aku dipetai kereki. Eh, kowe nek bi kurang puas ya. Kok wedhus-wedhus sampe kok katutno. Terus aku dinesoni, darani aku doyan wedhus. Eh, layak gue tak bel. Aku Pak Klenteng saiki gagas ndut piye? Ana wedhus diwedhak yo gelem. Berarti perkara wedhus malah ra wedhakan lho wedhus. Apa ngono? Ku jine salah paham. Wet karo Mbak Dias. Wis saiki apik. Andas, ayo. Ganti neh. Spesial buat Om Jojo. Dikasih lagu spesial Kandes. Buat Mas Pi Gatiru. Spesial buat warga desa. Buat masyarakat Popok semuanya. Semoga terhibur. Dan juga terima kasih atas suara Mas buat
media dari surat kabar dari kawasan Timang Bias. Putus Mojokoro, putus ya. Saja ku tahu bahwa kesetiaanmu begitu dalam padaku, takkan aku mengingkari janjimu. Monggo Pak Kadang. Gatel kok ora lepas. Aku coba. Setianmu begitu dalam padaku, takkan aku mengingkari janjiku. Jangan bunuh dia. Saatnya wes menang nih pojokan kok. Asik, ayo pak, orang tua esel loh. Cari hingga putus asa diri ini. Dan betapa ku sesali yang telah terjadi, kekasih yang paling ku sayangi kini dia telah pergi. Persembahan Wan Salabi bareng Siswo Budaya West Production dan juga barengan West Production juga Seto Audio. Buat Mas PI yang punya Gatero Cor. Dan betapa ku sesali yang telah terjadi, kekasih yang paling ku cintai kini dia telah pergi. Terlarang kita untuk saling mencinta. Spesial buat Mas PI, semoga rezekinya lancar. Amin. Sekian lama ku cari dirimu kasih, dari waktu cari hingga putus asa diri ini. Spesial buat Bapak Lurah. Dan betapa ku sesali yang telah terjadi, kekasih yang paling ku cintai kini telah luka hati. Terlarang kita untuk saling mencinta. Oh.
kasih. Oke, terima kasih sebelumnya kandas. Satu tembang kandas sudah terpenuhi. Masih bersama Siswo Budoyo dan juga Seto Audio. Juga sebelumnya terima kasih buat West Production. Kali ini barengan Pak Klendeng Kondilati Wajan. Rasa mbok kon wis tak dilati dhewe. Kok nyerah ngono to punya. Lah ora nyerah dilati tek wajan. Kok Klendeng kon dilati wajan lah sing iki sop. Bersama Dias Dita Leni Rafia. Akhir ben kenceng iki piye? Ya kurang kenceng kudune gak Dita Leni Rafia. Siapa? Dita Leni Kawat. Monggo Pak Klendeng mau memberikan sambutan mungkin atau pesan-pesan terakhir. Ngajen aku ape bongko iki ya. Maksudnya pesan terakhir untuk masyarakat sini karena sudah menghadirkan sesuatu budaya, besok kan kita mau nimbal. Jambean. Mas aku keliru jawaran. Oh, jawaran ora dianggap. Jambean. Ora dianggap. Jambean yang jawaran. Ora apa-apa. Jambean. Jambean. Cek jambean. Ayo. Ya awak dhewe mung ngucapke sembah nuwun diwandanipun Bapak Lurah beserta jajaran Bapak Ibu panitia ingkang tansah nyobyo-nyobyo siswa budaya sedina suwengi digene panggonan ing linuwih timbang biyen pengen dhisik-dhisik kan nang tengah lapangan. Gendalane nek udan sebab iki wayah udan. Ning dipikir apa? Lha iki wis arep Juli kok jek udan iki. Apa dunia ini rusak wis gitu. Aja ngono. Lha piye? Aku rong duwe sangu. Aku rong payu lho, Pak. Rong payu. Aku rong duwe sangu. Rong payu kok rusak. Kok rusak kowe dhewe lah karo sak keluarga merapa. Ora masalah. Aja dunia ini. Rusak upama rusak karo sak keluarga aku. Menuhi permintaan dari Mas PI kembali, ya ta. Sembari menunggu mungkin ada permintaan dari ibu bapak tamu undangan semuanya warga Popo, ya ta. Mang saya ono utane siji. Apa? Janjane iku endi? Janjane tak gowo berani. Lali janjine. Enggak. Campur sari kreasi. Masih bersama Siswo Budoyo. Jangan lupa like, share, dan subscribe.
Awalnya wis bali. Wis mulai. Ya. Kok ana aman. Aman. Gak balik. Lah iki piye? Kandani mang nak balik numpak sepeda motor alon-alon rasa ngebut. Ya bener. Bare danter apa-apa iki. Wong nabrak ora masalah sing penting gedang. Mau nabrak milih kan ra. Benar bener aman dem. Ya wis. Mang mendem apa, Mbok? Kau mesti nunggu omong, pokoknya sampai hati-hati mas. Ini masuk fan siswa budaya. Apa? Apa artinya siswa budaya tanpa fan? Tidak ada apa-apa. Iya no, siswa budaya sudah dikenal masalah KB mergontui fan. Apa sebuah fan kalau tidak ada tanggapan? Iya sindu. Kok balik kakak-kakak? Mergono tanggapan, mergono dia fan. Orang dia fan, orang lagi tanggap. Mau nih, wis ngepannya tanggapan rano lek kepetok kapan? Iya. Sepeten bayaran. Heeh. Oh, sepeten kok esuk. Kranti oh iya. Yo. Ya. Apa disusul ae? Disusul. Disusul yo ora apa-apa. Bendarane iki lagi rada ora kepenak soalnya babe wong jenenge tangan orang nembang dawuh. Soale yen ayahe jejiban. Iku kasino go gampang sebab apa? Negara. Yo. Nek kewajiban negara mabok. Ora bedane karo dadi pun bapak lurah, bapak RW, bapak RT, sergo desane suwet, suwet, suwet. Wong mbok lebih ya, Cak. Sane Sunan Prabu Jayanegara. Kepiye jurune batinmu? Kakang Rasmi. Rumangsa kasiksa banget rasane atiku, Kakang. Saben dina aku kudu lelati kelawan Sunan Prabu. Saben dina nyawisi unjukan. Nyawisi didaharan ora bagyo mulya rasane atiku. Bisa kelawan sampean kok kakak. Aku njaluk pangapura kelawan kuwi. Yen to saiki kowe kandha kasiksa batinmu keronto-ronto atiku. Nanging nyatane yo. Aku kelakon dadi prajurit Dharma Putra ing Majapahit. Aku bisa ngrasake urip sing enak lan kepenak. Kena diarani kajen keringan, urip kang mulya. Sing ngrasake urip sing kaya ngono ora mung aku. Nanging kaporo kuwi uga ngrasake sing kaya ngono. Beda duk nalika sih mapan ing Karang Pradisan warapsa. Iya ora. Pancen bener kandhane sampeyan kok kakang. Saiki sampean ketulen dudu donya kang akeh. Nanging aku luwe becik urip ana ning Karang Pradisan kelawan sampean lho kakak. Aja kandha sing gaya-gaya. Yen to kowe saben dina mapan ana ing Karang Pradisan duk nalika semana isih urip sawet cecingkrangan. Sedina mangan rong dina ora mangan bebasane.
opo selawase aku bakal bungkuk gegerku. Mung isane mudang durane pacul ngetutke buntute ngluku. Nanging beda saiki kahanane. Gegayanku lan gegayanmu kelakon. Urip sing kepenak mulya ing praja-maja pahit. Ya opo ora. Saiki opo coba? Yen tak sawang saiki sampean ki katon bunah mesem guyu mergo akeh bondo donyane sampean. Nek sampean ora ngerti rasane ngatiku to. Warap sari. Sing digoleki wong urip ki opo? Sing digoleki ki opo? Urip sing kepenak ketuwulan bondo lan donya panungguan sing dhuwur. Iya apa ora? Iya, Kakang. Warap sari. Aku tak takon kawan kuwi. Takon bab apa, Kakang? Apa lah itu mesing batin nggonmu tresno karo aku, Warap sari. Ngono kok sampean ki ndadak takon lho, Kakang. Lahir tumu sing batin ki aku tresno kelawan sampean. Nganti aku wis dikurbanke dadi putri pisungsun ana ing sinuwun Prabu. Ya aku kudune tuku sing kaya ngono. Kudune aku ketakon sing kaya ngono, eh. Mergo kowe iki bojoku, kena diarani sempalang daging uripku. Senajan kok saiki sinandhing sinuwun Prabu Jayanegara, panguwasa tunggaling Majapahit, ratu kang wasani sakukuban ing praja Majapahit. Tenan lahir batin nggonmu tresno. Lahir batin aku tresno kelawan sampeyan. Yen pancen kowe tresno lahir temu sing batin marang aku tak takon dhewe iki. Sajroning sliramu dadi putri pisungsung. Lelaku kawan Sunan Prabu Jayanegara. Kowe itu minta apa wae itu? Kowe itu minta apa wae? Tu minta apa to Kakang? Sing tak karepe nggonmu lelaku kawan Sunan Prabu Jayanegara. Cecawih dedahanan, cecawih sunjukan. Nyemetake apa wae samu barang sing dibutuhake sing dibutuhake Sinun Prabu Jayanegara. Lha sing tak lakoni ya mung kuwi aku nyawiske dedaharan unjukan kanggo Sinun Prabu Jayanegara, Kakang. Lho, bareng aku kandha kaya ngono kok sampean malah gumuyu. Ya mesti aku wae gumuyu Arab Sari, eh. Leladi kaya dening kowe ngladeni karo aku. Apa kelakon kowe ngladeni ana ing tilampah golingan ngelegake penggali Sinuhun Prabu Jayanegara. Bloko wae Warap Sari. Yen to kowe waloko tembung mentarenge kowe jujur karo aku. Ora dadi boyo pangapa Warap Sari. Iki tenang. Tenang Warap Sari. Yen aku kandha bloko kelawan sampean. Sampeyan babar pisan ora nesu kelawan aku. Ya kene aku dadak nesu Arab Sari kok apa aku nesu. Apa bisa tak ugemi kabeh kandhane sampeyan? Yen kaya ngono kuwi sukran percaya. Yen to aku tresno. Urip mulya enak lan kepenak iki kanggo aku lan kowe wong loro ing Majapahit. Gegayon kuwi sing dhuwur, ora mung dadi prajurit Dharma Putra. Ya wis Kak. Saiki aku tak kandha bloko kelawan sampean. Sak tenane. Ora usah wedi. Ora usah bingung. Aku ki bojomu. Sawetu aku bakal ngayomi kelawan kowe. Aku kong gladeni kelawan Sinuwun Prabu Jayanegara kaya gladeni sampean kok Kakak. Dadi kelakon kowe turu bareng karo Jayanegara. Jantok kan citru citatiku. Sami aku krungu kandhamu yen to kelakon kladeni Sinuhun Prabu Jayanegara. Kaya dene kowe kladeni aku. Nalika temantenan panjenengan. Warap sari. Kakang Ras.
mergo kowe wis waloka opo andane. Aku janji entuk aku bakal nedo nrimo. Aku ora bakal nesu. Aku ora bakal nesu. Aku matur nuwun banget karo sampeyan, Pak. Sampeyan wis ora nesu kawan aku. Sing dadi korban bojomu. Moga iki katresnanmu. Mendina kowe urip bebarengan karo Warapsari. Kowe nampa dawuh keng kaya mangkono. Satemah ilang imanmu entuk karo bojomu. Rakuti. Bojomu. Gampang kowe kandha sing kaya ngene ning pengarepanku. Umpama kowe dadi aku mbok menawa ora kuwawa. Kowe ora kuwawa nampa kanan sing kaya ngene rakuti. Subengok. Bojok warap sari dadi putri pisum-sum. Sabetino tansah leladi kelawan Sinun Prabu Jayanegara. Rumangsaku nggone leladiku mung cecawe dedaharan, cecawe unjukan. Resik inti lampah gunungane Sinun Prabu Jayanegara. Nanging tibake opo rakuti. Bojok warap sari kelakon dikakai Jayanegara. Sopo lanang sing ora pindhet atine. Yang tok bojo kelakon direket di dening wong liya. Sopo kok rasane kuwi? Monggo. Nek ono tetembungan sedumuk bathuk senyari bumi. Cilik dibebengi anake gedhe digonjak marang katresnan. Bakal ditotoi pecahi dodo utang kilo. Kudune ke wani karo jaya negara, ora bojomu sing dadi korban. Rakuti. Aku bungsu opo rakuti? Aku pelanggan yang tidak parjute Dharma Putra. Aku mung pelanggan yang prajurit Dharma Putra. Kurang kau itu nengku. Kodo. Iyo. Aku yang bener kau yang kui. Neng aku beto pamikir kau yang kui. Beto. Pikiran kecek mentolong kalau kau. Iya pacar neng kondo beto coba. Kondo kau yang aku ti. Aku kapur buat neng Pangwoso. Aku kapur buat neng kesana Sinun Prabu Jayanegara. Iya. Kodo kau aku nopo dawu. Aku nopo dawu. Krono perkara iki sing gawe bojomu warasan likara kaboyo ana ing Majapahit. Sitangsu uga digawa dening bojomu. Aku uga nampa duwa. Iki lho, aku nampa pusaka liyan supaya golek rangka. Ora kakang. Masuk.
tanggung jawab berarti. Warap sari, warap sari. Kalau ngakek kuat sih, kuat sambung harus orang-orang yang bisa dikit.
iki podo tetangga aku nyawang-nyawang makane bojoku paksa. Ono wong kang angka loro. Ora. Bondo donya
iki ora kanggo kowe. Nanging larane atiku kan sepriye durung iso ilang. Iki malah waktu kang becik. Ora tegese aku adol tresnani bojoku ora. Nanging kok aku meruwi kowe tu minta kaya ngono. Aku diangkat. Diangkat pinaka tabib negara. Kang wenang mlebu metu. Ana papan dunia sing Prabu Jaya Negara. Karepe sampean apa Kakang Kertajaan? Nek Jaya Negara si urip si grogoti tresnaku. Yang grogoti uripku. Mula kudu. Wis tresna ora karo. Kakang Kertajaan. Yen bab kuwi aja sampean takon ki mate. Mesthi wae aku lari paten tresna kelawan sampean. Tresnaku bisa langgeng nek Jaya Negara ora. Iki metu kang becik. Kowe menyang ngopi daleman. Ora bakal ana sing sujono. Mergo kowe bojone tabib. Nanging yen nganti konangan klawan prajurit Kakang. Aku mengko matur kuri lakumu. Ora bakal ana sing sujono. Kakang Rataja, kanggo bukti tresna klawan sampeyan. Bakal tak satu di dalam bagi dari satu pahit ono satu kang bakal jongkeng kami bawaning sud bila leresinun gelem waktu bila saking niko legari mojo pahit wonten salah satu baling dom surping banyu ingkang dipuntu akan prajurit Dharma Putra ingkang dipun pandekane rapati menonton keparang dalam monggo sinun kulaturin dari datang kulo, adik kulo cak mungsi wonten ing dusun berdandan. Yen to pancen kaya ngono, wektu dina iki ing negara Majapahit wis ora tentrem. Mila leres, ingsun kudu ngungsi ana ing desa Berdandan. Yen ngono, padha ninggalo kedaton Majapahit ateges Majapahit kumplang nek negara ditinggal karo ratune tak lompong ora ana ratune ratune ya iki sing tak enteni mula sawu wektu dina iki aku bakal dadi ratu Majapahit ya ya kanthi sesebutan Prabu Anom Rakuti. Wakil kutha patihku sing tak percaya kejaba mung kowe resmi. Aku dadi patih. Patih. Merangkani jeneng sira dadi ratu. Kaya mangkono. Dadi sing jaga patih niku resmi. Rama patih ning resmi. Wis to, ora usah kuwatir. Sing wigati mengkono ratune Rakuti pati asmi tumengguwe rangganti. Sing penting ento melu mangan. Ranatan bakal tak wae. Nek maune Majapahit yasto Jaya Negara nganggo pranatan kitik sodo. Kitik sodo. Dening saiki aku sing dadi ratu ing Majapahit ratu anyar-anyaran.
peranan tan tak wai nganggu gitik penduk. Penduk? Wardine gitik sodolan penduk. Gitik sodolan penduk. Wardine, yen aturan gitik sodo. Kaulo luput, nombo widono. Kaulo bener, nombo gajah. Luput, yo diluput no. Bener, yo di bener. Kuwi peranatan gitik sodo. Itu karo gitik penduk. Gitik penduk. Gitik penduk kuwi wong salah di bener iso, bener di salah no iso. Mergo panguwasa tunggal. Lo usul. Nek kurang mantep, dipalit gitik dugel. Ono ya. Lo kok gitik dugel? Lo iya no. Mergo dugel kuwi luwe gede katimbang penduk. Neng jek gede dugel. Bener ya. Cocok. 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 Panguwasa tunggal. Sopo kaulo wani karo ratu anyar-anyaran yen ora manut pateni. Rasmi Sang Prabu Raguti. Kowe tak perintah. Napa iki? Mudhun ning desa ngadisa. Para kaum tani, para kaum dagang. Sing padha kauntungan. Sing telung prapat setara negara, seprapat ben urip. Wong tani tun wayah padha panen. Panen berambang iki, panen berambang. Panen berambang 7 pental. Sing 6 pental kanggo negara, sing 1 pental ben kulo. Monggo regane lagi masuk. Kulo usul. Usul apa? Sing disami papat kaya Kang Badri, setorke 3. Aja. Napa? Iki usum penyakit sapi. Penyakit sapi. Manuk. Ah, manuk. Manuk murek. Apa manuk murek? Nek ora gelem kepruki wong. Loh, sik. Nah nek dikepruki mampir ora diamperno piye? Wah, iya ora, ora Kang Badri ora. Pokoke anu Kang Badri. Yo. Kang Badri. Terus kowe diusul apa? Nek kula usule. Piye? Sopo? Lungke to, usul. Usul. Arep iku senengane wae wedokan. Wedokan. Tak wedokan. Saben ana wong wedok ayu, iku kudu kanggo kebutuhane prasuke. Lah ratune rambut wae. Yo luwe. Kecopo. Nek ratune butuhke, digolekno menah. Usul neh. Apa usul? Bayi lahir jepret. Orang untuk dimi susu. Sebabnya? Mundak pinter. Terus dimi apa? Dimi cok ya, anak putih. Nah. Rizky. Cacak ben kopior. Usulmu, bayi kita lalui ya usulmu. Usulmu. Bayi lahir cengeng. Kedene, aja di sekolah. Nah, orang di sekolah no. Sebabnya apa? Diajari main, gaduh. Kecek lan satu dolar. Mengko nek sekolahane pinter jung yang kami bawa. Wah, bener. Bener iki. Nek kaulane pinter wani karo aku. Kan main kabeh. Gampang. Engko nek negara kas karyane entek. Negarane didol. Iya, sik to. Nek negara didol ki aku lan kowe manggon di gawe negara cilik. Gawe negara sederhana. Negara sing ayo lencan. Temboket anu cor cor kabeh. Dhuwur cor, dewa tengen cor isor cor. Nggoni kowe sik. Cor kretek. Nek matur aja slometan lho. Cor cor kabeh. Kuwi isor kretek. Wis. Sing wigati suka apa ri suka? Seneng. Sesukan ditolong. Tiga harap penyangan dia.
Eril kada. Sampe nek bola kula ora beto. Kowe engko bondo donya sanga Majapahit arep kok menyang ndi? Baten suwen. Suka pengalasan dadi siji ora ana kang bisa jongkeng kawe bawan apa yo sarujukan iya piye gunmu seneng-seneng apa wis kelak wis mulai tak betul wis to kowe iki bungo apa coba sanjang mongso kepenak dadi ratu nanging kowe ancik-ancik wong kene liyan. Heh. Bekel mojo. Apa? Ora jane. Kuwi sahae rasmi. Heh. Kowe tak perintah jaga-jaga ing Majapahit aja nganti ana wong sing mlebu ning pendopo sing dudu balane awak dhewe ya kene. Sang Prabu Raguti. Kowe aja sawetu nyalahke aku. Aku yo duwe andahan. Iki ben makan yo. Tak tinggal main. Iki yo rabote negara sing kaya ngene. Remuk yo kaya ngene. Wis ora apa-apa. Batan sik ana. Kowe kepengin dijongeng kawi bawan, ora bakal bisa. Ora bisa. Kekuatane tombak Padmayoni. Wektu dina iki tombak Padmayoni ndak pasrahke kawan kakang. Nurun sanget paman Patih. Kula suwun Prabu Salya. Kidah kula umat. Kepengen ngalap yo suwaring sup.
Prasini luput mungguing peranatan ini negara Majapahit. Prasini bakal nampak pidana pati. Lebok ke penjara. Lengser saking dampar kepatihan ing Majapahit. Yes. Menawi to iku lan pratekilipun paman Haryana. Lah sing sinten ingkang pantes nglenggahi gantosi dumateng jenengan? Ayo patut. Boten kamu bekel modus. Kakang bekel mod. Sabda dalem suwun. Kathah lelabuhanipun kakang bekel modho tumraping negari Majapahit. Pramila. Ing wedal sak menika ingsun masuda dumateng kakang bekel modho pinangka patih Hamangku Bumi ing negari Majapahit. Gede tumrap ingsun. Yen to sliramu lelabuh kang gede bakal nampa ganjaran ora rasane su. Pramila. Paman Padherna. Ing wedal sak menika namung kula nyuwun dumateng paman Pati. Senajan to panjenengan sampun lengser nanging dereng wonten gantosipun. Benjang menawi to sampun kakang bekel modho netepi sumpah palapa panjenengan nembe lecer wonten ing dampar kepatihan. Panjenengan ingkang pantes ndongaaken kawula wonten ing negari Majapahit. Menawi to kula ingkang ndonga negari ing Majapahit, kula ratu ingkang mboten pantes, awit kula ratu ingkang tumindakipun wengis mboten adil dumateng kawula. Pramila namung kula titip dumateng panjenengan. Keparek nggih. Dumateng Nayaka Prasasti negari Majapahit. Nggih. Rene mung sampun tentrem. Sampun paripurna monggo. Sansarengan nyuwun. Wonten sang Gusti Kang Maha Kuwasa ing negari Majapahit sumrambah ing dusun Popo. Sedaya masyarakatipun langkung-langkung bapak kepala dusun dipun paringi satunggaling kanugrahan ing tanpa upami, dipun paringi rahmat budaya seger kuwarasan lan pesthi gondir ing sami kula. Amin. Monggo padha kembul sedaya kita. Ayo. Warnanipun pagelaran sandi ora-ora prasis.